Manwerto, Manwerti. Bato-bato, Resmono aja ngawur. Kowe nak basane para Sata Kurawa dene kowe ngadep ning ngarep aku. Aku Eyang Mupandya Bathari Durga. Walah inggih, Eyang. Kula ingkang mayapun Lesmana Mandra Kumara Cemadong dawuh kados pundi anggen paduka gayuh wayu cakraning ratu. Badhe kaparingaken dhateng kula. Mongko nalika semanten kula wis sumpah nuruti menapa sing mangendikake. Nek Lesmana iso kedunungan wayu cakraning Rajasa, atine ora ditampa dene sing gawe urip. Sukmaning Ramyang dadi balaning Bathari Durga lapundi wahyune kok mboten wonten napa-napa. Sampeyan mboten beto tas. Genggawa wahyu. Wonten dawuh menapa Pandya Bathari? Wonten dawuh menapa Pandya Bathari? Wonten dawuh menapa? Putuku nggih Resmana kowe tak kandhani ya. Nggih Eyang kepelipun. Kowe tak kandhani nggon suwan resani Wang Jagat Girinata iki mau jebul telat. Ya ampun. Telat pripun? Napa Pandya Bathari dereng pengalaman? Kok saged telat batu-batu, praptaku kowe mau telat. Tegese rada kasep. Nggih, lajeng. Iwang pikulan Jagat Girinata wis paring dawuh kalawan Wayu Cakraning Ratu kaya tedhak ana ing Alas Krendayana ya laladan dandang mangure. Pola sing gedhe pangapuramu ya Lesmana yen tanggon kusuwan ning kayangan iki mau gagar wigar. Nanging aja cilik atimu. Ora usah dadak kowe rumangsa pepes-pupus bayu kang tapis. Dina semengko aku tapi para wadya bala berkasan tak kon ngubeng laladan wana Krendayana. Yen pancen bisa nemokake wujuding Wayu Cakraning bakal diboyong diwenake kowe. Lesmana, wala pripun. Monggo wis kebacut sumpah barang lah kok jebul ora ana nyatane niku kepripun Eyang? Merasa wedi Jaramaya wonten dawuh. Maling raga, maling sukma kabeh ora tak wiji mbaka siji. Ketapna para wadya bala berkasaan jim setan ubeng ana laladan wana Krendayana. Mengko yen ketemu karo wujuding Wayu Cakraning boyongan penena. Foto mulus mana mondro kumara ya Jaramaya. Oh inggih ngestaken dawuh. Oh inggih ngestaken dawuh. Oh inggih ngestaken dawuh Pandya Bathari. Lajeng pangkatipun para wadya benjang menapa? Ora ketang sambung apa carita mangkat dina iki Jaramaya kanthi para wadya bala. Nyuwun pamit madhal pajelan tambahi pangestu. Kepripun niki Eyang? Kok aja ado-ado karo aku bareng karo aku melu golek undi wujuding Wayu Cakraning Rat. Ngendi nggone ketemu kok ora usah dadak rumagan Karya. Engko Eyangmu ing dandang mawur iki bakal meksa karo Wayu supaya gelem omong marang Jagatmu ya Lesmana. Lah ra ngoten. Tegese sampean tanggung jawab. Sampean pun sagung kayoke Wayu badhe kula boyong wonten ing kasatriyan Benjang Kinarya Srana anggen kula nurunaken wijining ratu tanah Jawi. Iya, iya. Nggih. Mong bakal mijekke ratu kuwi kudu duwe pacangan. Apa kowe iso golek pacangan sing trep lan jumbo karo kahananmu? Ge perkara niku gampang. Siji pasti loro jodho, telu tibaning wahyu. Niku gumantung wonten panguwasaning Gusti sapa ngerti sak rampungen kula entuk wahyu kula terus entuk jodho. Iya nggih. Ra ora kudu anak ratu to Yang. Ya mesine kudu putra Nalindra supaya turunmu kuwi apik.
Oh, lah kula niku sok ngawur. Waton kula seneng nggih kula sikat. Lah kuwi kaya ngono kuwi aja mbok lakoni kudu mbok lereni. Yen wis ento Wahyu ya kudu putra Nalindra ingkang duwe. Bobot ora sak karepe dhewe. Nggih. Lah saiki apa wis tepung karo putra ratu? Dereng. Tepungan kula ming bakul mi ayam. Batobat sampe nakmu dhewe ora nggih kajenge wong ya apik kok. Kula niku ora nyawang anak ratu napa kawula sudra sempali maju kiling bali lungen. Waton kula cocok. Nggih kula gelem. Kula niku kaya mimin we gelem kok. Batobat putra ratu kali congcrongoh men. Bangane mumat pripun ora iya ayo mangkat kula wae cakrayan monggo yang Betari Durga kula dereaken bidal upaya Wahyu cakrane ngrak samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning waruna tarlen saking liyep layaping aluyup mastunama sidam sekaring bawun langgeng ora nyono babar pisan jebul sinampiran kewajiban kudu wujud kanugrahan kangaran cakraning ret minangka dadi srana ganjaraning jawata ingkang ditampa dening titahi lan uga sinebut Wahyu Kanalindran ya mung pitungkasing iwang manikmaya ingkang tansah gumana musik ana ing talinganing cakraning ret kudu pertitis nggonku nibakake pamilih marang sapa titah ingkang pantes dadi swarganing cakraning rat muga-muga aja nganti kleru pamilih ing Wahyu cakraning rat Anggro sesumbar Lindopo mikonjeng kumalu Dukuntur katup Lumembak penyukang kumambang ngemban dawuh timbalaning Pandya Betari Durga kinen ngupaya menyang endi dununging Wahyu cakraning rat ing wis budhal saka ing kayawangan Suralaya tumuju ning wana Krendayana maling sukma apa Kakang Jaramaya iki eneng wewujutan kok ngane-ane iki apa bangsa ning berkasaan
Apa isih bangsane balane awake dhewe lagu dadi disawang Cat Katon. Wujuding satriya bagus. Nang yen ditamatke suwe-suwe ilang wujute cah dadi cahya biru maya-maya ingkang blerengi nang mripat. Iki apa iki? Mesti bakul lagi. Aja sembrono. Lah nyatane nggawa plenthong. Dudu plenthong. Lah apa, Kangkang? Menengo dhisik tak takonane dimen prasaja. Yo takonono. Engko yen kira-kira ora gelem prasaja, watu bruke. Wah poteng-potenge awake. Yo aja nganti kesusu. Iya, Kangkang Caramaya. Sopo kowe? Ong bilageng Mas Tunama Sidam sekaring bawono langgeng. Kita ora ngerti lawan jeneng ulun, ora jeneng mokal. Jalaran ulun winastan titah uga mboya, winastan jawata uga dudu. Nanging ulun titahe ngubathara. Sopo kowe? Luwe dhisik ngaku sapa? Caramaya abdining Pandya Bathari Durga. Aku maling sukma. Abdining Pandya Bathari Durga. Kowe sapa? Tambu marang aku. Utusaning dewa saka Kayiwangan Suralaya ingkang bakal terdak ning jagat. Anyalira kanugrahan ingkang aran Wahyu Cakraningrat. Ya ulun iki wahyu ning kanalindran. Wah, ladar. Iki ngopo? Saking senengku Kakang Caramaya. Seneng mergane wis ketemu karo Wahyu Cakraningrat. Cakraningrat. Cakraningrat buna kawekasan. Yo iki sing digoleki. Iki sing digoleki canda kowe iso mbaya Wahyu Cakraningrat bakal gedhe kancane saka Pandya Bathari Durga ya Kakang Caramaya ya. Yo. Ana wigati apa dene kowe nyegat kelawan aku? Ngemban dawuh timbalaning wong pikulun Pandya Bathari Durga. Ingkang dadi srayaning Raden Lesmana Mandra Kumara. Yen to Wahyu Cakraningrat kudu momong jagating putra Ngastina. Ya, kowe kudu momong jagating putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara. Ayo, mengkari gelem apa ora? Ora gelem omong jagating Raden Lesmana Mandra Kumara aja takon. Ora ngono rajang-rajang kaya brambang tak iris-iris kaya lombok. Manut apa ora? Caramaya maling sukma ora ana jamak lumaring atase Wahyu. Manggon ana ing angganing titah sarana dipeksa. Wahyu nitik marang kasuwargane sarana nintingi marang pambeganing titah ingkang bakal dadi swarganing Wahyu. Oh, ora sah kokean gunem tanpa guna. Ora sah kokean bidato. Manuto hak candak kowe tak boyong ngarepe Pandya Bathari Durga. Manuto kowe tak bondo tanganmu tak kerincung sikilmu. Agawa tak makon manjing ngono ing angganing Raden Lesmana apa mau kowe gelem mlebu mriya blesek-bleseke. Kenak kowe kudu mancing angkane Raden Lesmana. Mergo yen to kowe mancing angkane Raden Lesmana, sesuk Kurawa tekaning pati ora bakal ragane bakal dadi panganing para baju barat. Sukmaning Kurawa mesti bakal dadi balaning para baju barat. Ateges baju barat akeh, kancane akeh balane. Mula Kang Soko kuwi wayu carane dina samengko. Kowe manut to tak bondo tanganmu ayo tak goyong tak bopong tak mlebokke ning jagat Raden Lesmana Mandra Kumara. Wis kowe omong dhewe. Aku rasa omong. Aja nesu Kakang Caramaya. Lah timbangane ora ana kata-kata aku sing ngomong. Yo, gelem apa ora? Ora ana jamak lumaring sarana dipeksa. Mulih ento nganti Caramaya lan maling sukma meso kelawan Wahyu Cakraningrat. Sing gedhe pangapuramu ora bakal bisa minangkani. Yen ngono apa dadak tak rudha paripeksa. Lah, yen ngono apa dadak tak perkosa kowe. Sakarepmu nggonmu ngarani sing baku ora bakal gelem tok boyong. Wah, saut. Candak boyong ning dandang mangore. Wah, saut. Tak damu terus tak amplok. Kono kowe minggat wae kono. Kowe sengit. Wah, anyah, anyah. Anyah apa? Abandone tak
rincung sing kira paturke raden semono menon mlegi kiyaran ya. Maling sungmo remuk remuk piye mboten nganti kanyana-nyana lako jebul ingkang nami Wayu Sakrana menika panjenengan utusanipun dewa ingkang mboten saged dipun sangga enteng ora iso disangga enteng piye ngancen ira kok kula antem luput cupet mboten kenging ketoke kaya kena awake ning jane ora kena wah lajeng piyambakipun ngamuk punggung Sulatandanir kula dipun jatosi kula dipun jatosi menawa kula semangken Gusti Jaramaya kiraka Jaramaya monggangipun badhe nyepeng dhateng Wayu Sakrana lan nyatanipun kula boten saged menang kalian wujud ing Wayu Sakrana lan bedaya sekti kalintang jayaning perang wah kaya ngopo tak sawange kalian aja pamer aja nganti ngungalake dodho gleleng pacakmu gembelo sirahmu kowe iso menang karo maling sukmayo Jaramaya sirenakno legane ngatiku luwung boyo tekaning pati ora krakon boyong kowe Wayu Sakrana ing rat
Nyuwun pangapunten Panjo Bedhari. Kula kinten sanes panjenengan. Tobat-tobat sapenake dhewe piye Jaramaya? Saged pinanggih kalian wujuding wahyu cakraning rep. Namung jebul mboten saged ibung sangga endreng. Nyatanipun wadyabala berkasaan sedaya sami salang tunjang rebut dujung mengsah wahyu cakraning rep. Mboten purun dipeksa manjing angganipun Raden Asmana Mandra Kumara. Tobat-tobat nepangi kamurkaning Bedhari Durga. Bapak keperanggul mungguing ayuto kebapak bawatnya bentar kebapaknya mungguing aloko oong iwang Panjo Bedhari kulo ngengap di ngatur akan sembah pangabekti kulo kunjuk betobat ganep toto susiramu tak tompo orang liwat pengestuku tanpa nono kula pun dinggo jimat eman temen yang atasnya kuin dadak ngerusak wadyabala para berkasaan eman temen tuto kuin dadak gawe geger wadyabala jim setan wadyabalaku yo anak-anakku kabeh wayu cakraning rat yang atasnya jejering wahyu wisih kesawapan watak angkara budi candala isih mubal hawa nepsumu kuwi ngladeni marang apa sing dikarepe para berkasaan nyuwun pangapunten kula mboten marai tuwin kula mboten damel dakdakan ing pasulayan namung ingin dados gumuning manahipun ing ngabdi teka kula menika dipun piji minangka dados wahyu kanugraning dewa ingkang tumedhak wonten ing jagat monggo sampun kaparingan kamardikan dening Iwang Pikulun Jatimurti kula kedah nemtokaken swarga kula. Menapa inggih jamak limrah ngatasipun wahyu mapan angganipun titah sarana dipun peksa. Nembe sepisan menika kula ngawuningani. Mila sampun ngantos ing mangke sisip sarta klintu anggen kula momong jagatipun titah. Kula nyuwun pangapunten Panjo Bedhari paripaksa mboten saged kaboyong supados momong jagatipun Raden Asmana Mandra Kumara. Tobat-tobat pangkal kowe. Kowe arep wani karo Bedhari Durga nadyan aku kuwi mapan ana ing jagat nang aku dadi garaping para dewa. Aku kuwi isih mlebu Jawata. Aku isih mlebu para Jawata tridasa watakna ya ming kayiwanganku mapan ana ing dandang mangure. Nanging satemene aku iki isih Jawata isih diakoni garaping dewa dening Iwang Pikulun Jatimurti. Kula mangertos. Mlengking saking menika kula tansah hormat dhateng paduka Panjo Bedhari Durga. Mlengking saking menika Panjo Bedhari dinten sak mangke kilanana kula nemtokaken dhateng kasuwargan kula. Kasuwarganmu aku ing bakal nemtokake ya kuwi momong jagating Lesmana, mboten saged nglampahi. Yen ngono kowe wangkal. Mboten ateges wangkal, namung kula sampun kaparingan kamardikan dening Iwang Jatimurti. Iwang Jatimurti nelakake yen to kowe bakal mancing angganing Raden Lesmana. Upami Iwang Jatimurti sampun lilakaken paripaksa kula badal dawuhipun Iwang Manikmaya, paripaksa kula kedah pados kasuwargan kula piyambak. Mboten sarana dipun peksa. Tobat-tobat. Yen ngono ora bakal rampung perkara kiyen to kok ratur tak rudo paripaksa. Mapan tak saot kowe tak boyong tak papanake ana ing anggane Resmana Mandra Kumara. Ayu cakrane krak. Pripun yang kula butuh wahyu mboten butuh obat. Obate sapa? Lah wae yang kok batobat-obat. Batumo batinggi baturoek. Batobat-obat iki wong budhek ora anak ratu kok ya sudah rungon tobat. Ola dalala saking kadohan kaya wong bakul obat. Ora bakul obat. Wis rasane dadak kakean Gunung Lesmana marang gage sawangen kae.
Wayu Cakrane rek mabur. Ngambandir Gantoro tapek somapan nganggam ora gelem. Ger, kowe aja enak-enak. Wong gak ya Wayu ki kudu mbudidaya. Banting raga meres kringet. Ayo dibujung karo yangmu Pandyo dari Durga. Wayu. Kandhani ngeyel kowe. Waming takon mapan ana nganggaku iki ora gelem cakrane ngrat Wayu cakrane rat mandheka kowe momong karo Lesmana mantraku. Wonokrendayana menika ta warnane putra ing Darawati satring parang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma kilat moko mahasing asamun ngelampahi tarak broto tetegi samadi maladining tanana ingkang pinindeng kejawi amung kanubraning dewa ing winastan Wahyu Cakraning Rat Jumbo kelan sasmita ingkang sampun tinampis nenggih Sang Kusuma kilat moko ya Raden Samba mila milalu nilar kaprajan nilar kasatrian parang Garuda manjing telenging wana nglampahi tapa brata eling-eling putra ing Darawati gedhe perbawane tapaning Raden Samba menika semanten ing batos kaya opus pepes bayu kang tabis wis watara lama nyong lampahi tapa parandene dereng wonten sulaing pepadhang pikantuk kanugrahan dadak sakoleng mangke sakninggiling wana Krendayana katingalana mendung peteng ingkang nglimputi papaning Raden Samba kenipun alampah semedi dupi piyak kang mega cumlorot saking Dirgantara nenggih ceroting Sang Wahyu cakraning rat merpeki papaning Raden Samba anggenipun lampah tapa brata.
Sarian putra lamun kawakasan ya kok wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto wisanggeni maya Wisnu Pratinto Ong bilaking Mastunama sidam karing bawana langgeng Raden Samba Nadyan jroning alaku tapa nanging ulun percaya lamun sira midhanget apa kang dadi sabdaning ulun marang jeneng para Raden Samba Raden Wruhanira ulun wujuding wahyu cakraningrat ya wahyu kanalindran ingin sejatine siro gayuh sarana laku topo bronto waktu dino samengko jumbo kan ngendikan ning iwang pikulun jati murti ento Raden Samba kuwi kapetung wayah dalem sang manik moyo awit turun soko Prabu Bathara Kresna mongko wong atuwa kita Prabu Kresna muno titising sang iwang Bathara Wisnu Wisnu putraning sang manik moyo mulo gandeng wis ana dawuh soko iwang pikulun jagat giri pratingkah Raden ulun bakal njajal momong lawan jagating putring Durawati lamun sayekti mengko ulun betah mapan ana ing angganing Raden Samba ya pinesti Raden Samba ingkang bakal kuat nurunake wijining ratu ana ing nusa Jawa nanging to lamun Raden Samba ora kuat kedunungan wahyu ateges panjenengan ulun gone lenggah ana ing jagating Raden Samba uga ora bakal krasa jenak sarta kepenak ya mung pepacuwe kudu mbok singkiri Raden aja demen adigang adigung adiguna aja demen panas baran nglungguhana penggalih ingkang sareh sabar sarta ikhlas luwih-luwih aja demen ngendak gunaning jalma lakonana urip kanthi suci lahir lan batin aja kelepetan kelawan dedusan sayekti yen to nganti tansah tumindak dosa dadi srana wahyu ora bakal betah momong lawan jagat kita. Wis cukup iki wae ulun ingkang bakal welingan jeneng kita Raden Samba. Ulun manjing jagating Raden Kusuma Kilatmoko. Kaya ngapa? Gone ulun bakal momong lawan jagating Raden Samba. Kira-kira ulun betah apa ora momong marang jagating Raden Samba putra ing Durawati. Dewa Bathara ya jagat pangestungkara ngono adalah yen ngono ora mus pra undu-unduane nggonku wis ninggal kasatrianing parang Garuda manjing tengahing wana lah kok dadi ki mau aku krungu swara demeling ing tanpa wujud swara mau ngandhak yen to tumedhak ing wahyu kanalindran ya wahyu cakrane kate ing tak goleki wis momong marang jagating Raden Samba adalah lah iki lho numuse apa sing dadi gegayuhane Raden Samba. Tarewangi lunga saka negara aku nirar kadonyan ninggal kamukten nglakoni sak tatane wong papa prihatin ning tengahing alas.
pengajape ngatiku muga bisa kasembadan penjangkaku. Lah kok jebul dewa mujabayo apa kan dadi karepaning Raden Samba. Dina samengko aku wis dimong dening wahyu ning kalalindran ya wahyu cakrane alah dalah. Sapa coba saiki sing iso ngungkuli marang Raden Samba ya Raden Kusuma Kilat Maka. Aku eling-eling putra Indrawati wong atu aku kondang kalau keng ratiting sang Bang Bathara Wisnu mongko putra Raden Samba dasare kedunungan wahyu cakraningrat bakal tak biyawarake ana ing negara Indrawati bakal tak kabar-kabarke marang para kawula yen to Raden Samba wis kelakon gayuh wahyu cakraningrat mongko kuwi wahyu kalalendrana teges tedhak turunku sesuk ora bakal dadi wong popo sudra ngulandara mesti badhe bakal dadi wong pangkat, bakal dadi wong derajat saora-orane. Mesthi bakal dadi nalindra wong dasare aku wis ngregem wahyu kalalindran. Yen ngono bakal pinardawa kamulyaning Raden Samba. Wah, ning wong sak jagat iki ora ana sing iso ngembari marang putra Indrawati. Raden Samba. Lah kok jebul iki muni Raden Samba ora kuat kedunungan derajat, ora kuat kedunungan pangkat. Lagi wae panjenengan ulun melingkarang kalawan Raden Samba aja tumindak sesungaran, aja demen umuk adikang adiku ngadiguna. Kang mangkono dadi jalaran nggon ulun ora betah momong lawan jagat kita Raden Samba sing gedhe pangapura kita. Ulun bakal nerusake nggon ulun kekalangan ngupaya lawan swarga ulun Raden Samba. Waduh, wah edan. Walah, ulah jebul bener kan dani wong tua-tua kaya nek ngandak kena watuk iso ditambani nek watak ki pancen. Wis digawe wit lair ora bakal iso ditambani. Isane ya nek tekaning pati. Mongko wis tak eling-eling lho. Aja umuk, aja sombong. Lah kok dadi ndrewili ucapku kaya ora iso dikendhaleni. Nganti wektu ucapku ingkang marakake sarta dadi jalaran wujuding wayu cakraning rat ora kuat momong karo jagating Raden Samba. Wah, jagat, jagat. Ming arep entuk kamuktan mengarep iso mulya iku angele ora jamak-jamak ya to. Kowe aja lunga wayu cakrane rat ayo. Iki putra Ndwarawati mongen supaya pinardawa kamulyanku. Wangsit pindha kumbang hangacaping madu sarining tawang
susuh angin ngenting gane hong kok mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng kaneka putra ingkang sowan ana ing abiyantara ulun ayo bulun sawu-sawu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono kemarang kula ngaturaken sembah sumu keping pambekti kula kundur sandhap padha paduka Hyang Adipu kulun iya iya kaneka putra ulun lomba apa to sababe jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan ah merkencong warudayong pak pong yun pangapunten ing sak kalangkung kathah Ari bangsa kula sawang ngabantara Hyang Adipu nasih prana. Badhe ngaturaken kedadosan ing lumados wonten ing kahyangan Suralaya. Adigura ngenipun dawuh dhateng pun Wahyu Cakranira supados tedhak wonten ing jana luka. Kinarya kanugrahaning titah inggih mrika wujuding wahyu kanalindran. Yo, ulun wis prisa. Apan manik moyo nampa dawuh saka ulun. Ah mekaten Bu Kulun. Yo, Narada. Sak banjure kepiye? Teko kaya mboya katon tentremati kita inggih dipun sababaken Adi Pramesti Batara Guru ingkang wayangipun paring dawuh dhateng Wahyu Cakraningrat supados sak mangke saged mapan angganipun turasipun Manikmaya inggih menika turasipun Adi Pramesti piyambak mboten sami kejawi namung wayah ing utawi putra ing Darawati inggih menika pun Raden Samba anggenipun ginadhang gadhang dening Wang Pramesti Batara Guru saged pikantuk wujuding wahyu kanalindran. Narada, kita mboya usah kuwatir. Sabab Cakraningrat wis weruh. Sapa ingkang pantes dadi swarganing Wahyu Cakraningrat lan sapa ingkang mboya pantes? Ah inggih, namung kuwatos sing manah kula. Menawi mangke wonten cawe-cawenipun Adi Prawesi Bathara Guru anggenipun nglulusaken samba saged kasembadan panjang kanipun. Hyang Adipu kula nasih prana. Kagiatri sang kapirang ori nangkul kinempit kempit dosang rek naning bawono hong mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng yo ulun buya bakal pangling kelawan watak wantuning manik moyo ingin tansah hambrum ingin isi kesasapan sarto hawa nepsu ingin makantar-kantar bekasan luputing petung terutu ah menikah ingin kula kuatosakan ya dan pancen kaya mengguno ulun kudu cawe-cawe perkara iki kita mboya usah kuatir balio marang kayuwangan ulun ingin bakal ngerampungi lelakon ono ing jagat sananipun kados pundi satemene pancen mboya pinesti lampun sombo kedunungan wahyu sabab sombo mboya bakal kuat kedunungan wahyu Cakraningrat ya senadyan kabeh mau wis dijongko dening Manikmaya nanging kudrat ora bakal bisa diwiragati dening sapa wae Narada dening kang kuat ya kuwi satriya tedhak turuning Nalindra ingin tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu ya mung satriya iku ingkang bakal matedhakake sarta nurunake wijining ratu ning nusuwa Jawa. Dene satriya mawis tinuding dening panjenengan ulun bakal nampa wujuding wahyu Cakraningrat. Ah nggih, pokoke kula semanggaken. Mula kang sangga kuwi kita bali marang kayawangan ulun bakal tumedhak ning jagat. Narik kawigatening wahyu supaya aja nganti kliya. Jumbo kawan kudrat ing wis ulun tetepake Narada. Ah nggih ngestaken dawuh maturaken panuwun tanpa pepindhan. Dene mengko yen tono muga-muganing Manikmaya ingin bakal melu-melu sarta bakal ngulusake apa kang dadi penjangkaning sombo. Ulun ingkang bakal kinarya tameng sarta ulun ingkang bakal ngendhake kamurkaning Manikmaya. Ah nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi ngaten kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilan Bu Kulun Narada sing ati-ati aja kaya bocah cilik matur sembah nuwun Hyang Adipu kulun. Oh,
sampean kula kedunungan wahyu. Nanging manipun wahyu oncat. Wahyu niku nuncat. Inggih, kula bujung mapananganipun Begawan Madu Bronto ing ngringin putih. Kula suwun boten dipun parengaken tumunten pendhita menika badhe kula pejahi. Nanging kula malah kenging perbawa daya kekuatan kontal kaprapal paman kepasang yogya katujuh ing inu. Kula nyuwun senjata pitulung tombak kenceng dateng paman kula trimi mejahi Madu Bronto. Nggih. Menika sanes wonangipun ingkang paman. Kula namung kadhawuhan ngupaya dening kanjeng Rama wonten pundi lenggahipun anggil. Samangke sampun pinanggih lan saking pamrayoginipun ingkang paman ing garpa runci monggo. Kula dherekaken kundur wonten garing Durawati. Sak boten-botenipun pinanggih kalian Kang Rama menawi badhe nyuwun senjata pitulung kalian Kang Rama. Ngaten paman. Nggih. Maring adawutara. Nggih. Satemene barang pun Kakang entuk dawuhing Nyai Prabu Puntadewa supaya ngupaya abimanyu. Nanging pun Kakang kuwi uga duwe perkara. Perkarane apa? Mara midhangetno Dimas Samba uga lunga. Wah, lunga nek ndi? Samba ilang saka kasatyan marang Garuda mbuh menyang ndi? Arane malah kowe utusan Setyaki takon goleki menyang ndi dununging Samba. Ewa dene tekan titik lungguhan iki kok durung katon anakku lanang parang Garuda Werkudara. Lagi dadi rasanan kok wis katon ana ngarepe pun Rama. Inggih Rama, kula nyuwun mangapunten. Sesuk meneh nek lunga kuwi pamit, inggih. Nanging kesah kula menika mboten kok remen-remen Rama. Lho, ora seneng-seneng piye? Kula nampi sasmitaning dewa. Bilih kula badhe pinardawa kamulyan kula menawi kula saged gayuh wahyu. Lho. Gayuh wahyu kasinggihan. Wahyu apa? Wahyu cakraning rat, wahyu ning kanalendran. Lah terus kula nglampahi tapa wonten telenging wana nalika semanten kula pikantuk kanugrahan nanging wahyu oncat tumunten kula bujung manjenenganipun Begawan Madu Bronto. Begawan Madu Bronto inggih kasinggihan mekaten. Sak banjure Begawan Madu Bronto kedunungan wahyu kula suwun botenipun paringaken tumunten kula badhe mejahi Begawan Madu Bronto. Lulu kosek lah wong Madu Bronto kuwi ora luput ora kleru kok. Dadi arep tok mateni sirmu piye nek wis mati? Pikajengan kula menawi Madu Bronto menika pejah, wahyu oncat tertentu panjenenganipun Samba kuwi rak karepmu. Ning durung karuan karepe sak kanugrahaning kenginaranan wahyu cakraning rat mau. Sing jeneng wong gayuh wahyu kuwi kudu suci lahir batine Samba, luwih-luwih isih katabetan hawa nepsu kaya anakku lanang parang Garuda. Ing atase ora kelakon gayuh wahyu arep mateni sak pepadane urip luluh sing arep tok mateni mau derajating pendhita. Lah apa ya kelakon wahyu bakal mapan ana ing anggane anakku lanang. Mulane saking menika Rama dinten sak mangke kula nyuwun Rama sabiyantu dateng kula. Aku tok kon bantu apa? Madu Bronto kapejaono Rama, lha kowe iki edan apa piye? Aku ki ratu lho. Aku ki Nalendra. Pun Rama kuwi Nalendra yen nganti pun Rama mateni Madu Bronto ora jeneng reget astane Nalendra ing Durawati. Inggih. Niatku ora kok kepengin bantu karo anakku lanang, aku tak weruh Madu Bronto kaya ngopo kok ngedapi-dapi temen. Ing ngatasi pendhita muda kok wis entuk wahyu ning kanalendran. Monggo kula dherekaken ayo ning aku rambelani kowe lho sapa. Inggih Rama.
tinemune ilang ana ing wujuding pertapan cilik sapa iki? Menika sinten putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara? Wigatosipun menapa rawuh wonten ing pertapan? Mayu cakraning rat ilang tak kedhewake. Wektu dina iki manjing ana ing ringin putih mesti kowe sing ndelikke kula mboten nyingetaken. Kowe ngaku mumpung isih tak wenehi urip. Kula mboten nyingetaken Raden. Ngaku apa tak pateni iblis kowe. Anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk guntur ketup ing sode selikur tina batobat lah ngatasé wujuding pendhita muda wae lah kok digdayane ngetapi-tapi poto kula Lesmana Mandra Kumara sambat-sambat kontal kaprapal kendang amracundang jarine kowe sing ndelikke wahyu. Pendhita muda ngaku wae jenengmu sapa? Kula pun Madu Bronto Pukulun Sang Bathari Durga rawuh wonten ing mapan mriki melani karo Putu Lesmana Mandra Kumara. Tak jaluk wujuding wayu cakraning rat. Kados pundi anggen kula badhe nyaosaken. Kula mboten mangertos kedah kados pundi anggen kula tumindak. Batobat. Tak cokot janggamu sirna marga layu kowe. Ing Ciptarsa jumangkah mula sara Sang Begawan Madu Bronto nalika semanten kena daya perbawaning Sang Madu Bronto satemah Sang Pandya Bathari Durga ngalumbruk kenging daya asmara kapiluting daya tresna temah ngalumbruk sesedhoan ngersaning Sang Begawan Madu Bronto sepinten kalepatan kula diagung mangaksami penemban mboten gadah niat kula badhe daksiya dhateng maduka penemban sareng kula waspaosaken jebul penemban menika saya dangu menika ketingal bagusipun batobat kula menika menawi gabung cumurupi dhateng tiyang bagus menika badan kula gatel sedaya mila dinten samangke kula aturi nampi dhateng suwitanipun Pandya Bathari Durga batobat penemban batobat ping pendhita desa wae lah kok bagus ing tapi mencorong sayane kaya ngono piye kados menapa lega gawaning manahipun ing kengap dipun Pandya Bathari Durga menawi kula kepareng munggah-munggahi dhateng paduka penemban Pandyabala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring soto Kurawa gambahongke ing atase wujuding Brahmana muda mapan ning pertapan ngringin putih teko mejanani temen Pandyabala Bathari Durga kendang kapracundhang kuntal kaprapal wayah ulun Lesmana Usmanaga Samba Usmanaga ora kewagang nani kridaning Begawan Madu Bronto apa kira-kira sang pinandhita kuat nadai kekuataning dewaning para dewa ya kuwi Sang Hyang Manikmaya. Tan prayitna Sang Hyang Pramesti Bathara Guru nalika semanten sugal pangandikane anantang dhateng Sang Madu Bronto parandening mangke
Tinar buka paningal batosipun nenggih sang jagat Giri Pratingkah. Den wengaken permono jati anyawang ingkang lenggah wonten ing Kanjeng Glenging Sang Madu Bronto. Nenggih Sang Asih Prana ing ngomong dhateng jagating Sang Madu Bronto. Sigra ngalumpluk tanpa daya nyembah sedoyan orang Sang Madu Bronto. Ical wujuding Sang Madu Bronto nenggih Raden Abimanyu sarangan Iwang Pikulun padha wenang. Lamun ulun ora cawe-cawe perkara iki, mesti kita ingkang budidaya supaya wahyu mapan nangganing sombo. Ngerti ya Bathara Guru. Lamun kita nyawang Abimanyu dudu turasing Nalindra, kita kuwi kleru. Setemene Abimanyu uga turas Nalindra. Mara ta gage petungen. Abimanyu atmajaning Janaka, Janaka atmajaning Prabu Pandhu. Tegese isih ana darahing Nalindra. Yen seko biyunge utawa seko ibune turas Nalindra Mandura kelawan turas Nalindra Ngastina. Tegese Abimanyu dudu wong loro saudon telu saurupan. Lan mugi nudrat lamun Abimanyu ingkang pinilih dening jagat matedhake wijining ratu ana ing Nuswa Jawa. Mula kang sangga kuwi guru baliya marang kayiwangan. Cakraning rat wis mapan ana ing papane ingkang setemene pancen trep lan jumbo kalon apa kang dadi gayuwaning wahyu cakraning rat ya kuwi mamang momong marang traing wita radya nggih Pukulun moro gage ayo bareng kundur lan jeneng ulun sewawi Pukulun kula dherekaken Pukulun. Tungkur wayah Bathara Jagat. Eh lah dalah. Lah kok dadi Abimanyu ingkang dadi pandhita? Inggih, Po. Nalika semanten kula nampi sasmitaning Jawata bilih kedah sesinglon wujuding Brahmana muda ingkang alampah tapa. Satemah kula mapan wonten ing pertapan Ngringin Putih. Kepara Begawan Madu Bronto. Pangestu Padukawa Prabu saha Kanjeng Rama Tuwin Rama Kyai Jodipati kula sampun pikantuk kanugrahan ingkang nami Wahyu Cakraning Rat. Inggih berkah yukanalindran ingkang binjang saged pinardawa kamulyanipun turas Pandhawa Kanjeng Rama. Aduh anakku cah bagus nggih. Sinuwun Garawati. Oh, wing dila-dila kok ngantil. Petruk aku ora butuh Gojek. Nggih, nggih pun mboten ana menapa. Ah, terus kersanipun? Iki mau sombo tekan kene sajake kogel kagelan atine. Nek sombo kae iki ora dielekake mesti mengko ana rasa serik gething karena Abimanyu. Tak tuturane sing apik-apik. Eh, amun sampean kula mawon. Kula mawon sing nuturi ndara sombo. Gumun aku ming bature kok dadak nganggo sampak lho. Kae piye Werkudara? Aku lagi arep takon. Takon apa? Ayo dadi Petruk sing arep ngelikke sombo, Petruk yo ora ngilu kitoke derajate apa. Lho lah iya, tak tututane kok ndak malah ora rampung-rampung. Yo. Oh.
Ning ngaten nggih, Den. Sejatosipun ingkang dados pandhita wonten ing Ringin Putih menika Ndara Abimanyu. Mila Ndara Samba supados ngawon. Ngawon menika kalimat dasar tembung segawon. Udar. Apa Mbak Agep Samba iki ra ono njotos suweng apa piye? Piye? Kowe tak kandhani ya, Ngir. Madu Bronto kuwi dudu sapa-sapa? Ning kuwi Abimanyu. Lan pinesti dening keparenging jagat yen to Abimanyu ingkang nampa wayu kanalindran. Iya. Lah kula kowe ngalah ya. Ngalah ya Samba. Sesuk menene arep gayo wahyu kuwi taren karo wong tuwa, dadi wong tuwa iso mbantu karo karepe anak. Inggih. Tak jaluk ngalah sesuk ana tumurune kanugrahan meneh. Ramamu ing mbasak biantu karo kowe. Inggih, inggih Rama. Wis saiki bali ning Parang Garuda. Inggih ngestaken dawuh. Jaluk wahyu cakrane ratanakku direwangi topo ora kedunungan wahyu. Wah, kurang gedhe prihatine. Madange jagat tuk mungup-mungup paning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng sorating surya megolan gunung-gunung. Melu seneng. Kang putra Ndara Abimanyu pun kasembadan kedunungan kanugrahan wahyu cakraningrat. Lakone wit purwa madya wusana piraringan rancak gancar lancar wilujeng. Slamet sing nonton, slamet sing ditanggap, slamet sing nanggap. Yo Semar nggih. Mugi-mugi tansah pinayunganing karukunan katentreman kebagas kewarasan saha pinaring ana barokah kabagyan lahir batos toyo pepunden pinisepuh ing sambil lenggah wonten ing dengkeng mriki. Yo Semar. Sampun paripurna sura sudira jaen kang rat suwabrasa tapi kula darmastuti rahayu sami makarya rahayu ing samya pinanggih Ndara.